Tiko iki kena kendung. Yang kene wis terus badene wis putih. Tak lae maune tak ketoki. Dadine entek. Sirane pikir adikku adoh wis entek untune. Kaceke ki Mbak Yupami ki urip nang Purworejo. Nang endi? Nang Purworejo. Oh, nang Purworejo. Mbok kok ora tilik rene. Sedo ki ngomong nang pelek. Asira sok kelingan pamiane. Heeh. Anak Nadine ki urip ora? Mati. Mati. Heeh. Nek Mbak Yu urip meneh. Heeh. Mbok Terwarno iki urip. Tak goleki ra ketemu. Olah Nadine